atur ulo salam saking kita ulo. Oh,
sayang remen sapa brek sonet manung gawe cakono kala wis kotel bares kala wis kotel bares kala wis kotel bares kabeh sondo bares Bapak Putri Manunggal Wicaksono istimewa. Bapak Sanggar Santi Kebentong. Pak Glasik. Halo senenganku. Yo, yo, yo. Ya, pero, so, so, so.
Tak
Gusto ko na masok ko yung sumerit ko na lang yun. Bring a good shot.
Thank you.
Thank you.
Di patang ning petang. Sing petang atine sing padhang matane yo. Petang datang. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Come on.
Masih di, oh, saat saya
nyantol tenan iki Mas iki kudu di gowo saiki di kudu ngene lho ceritane. Hooh, iki jane arep ngomong apa to? Ora sido. Loh, lebok freezer ben kaku. Loh, apa kuwi? Loh, lah iki mah es. Hooh, lebok e freezer. Beku le. Kaku. Beku. Kaku. Wis nurut ngono. Semoga. Apa? Bisa malas aku nyanyi jemek-jemek terus. Apa? Pak Suro apa mau? Cerita mustahil. Cerita mustahil sing gitu. Aku pas sekolah kuwi ra mangkat. Bolos e kula. Dadi ngono mboten kertas. Dereng kertas. Cerita mustahil berarti sing diarep-arep tapi ya tetap mustahil. Iya. Mas Dewi yang asik mewah-mewah itu tetap ra itu. Iya. Hanya lampu angel. Lor-lor tulisannya podo misalnya. Cerita mustahil cong. Aku wis tau. Wis tau apa? Isan gura tenan ora ngapusi aku. Kuwi ora sengaja tenan. Bermoro-moro mak dudung ngono gek wis. Apa ta? Anu lho, sego berkat kuwi lho gak aku mangan ngono lho mak dudung gek wis. Mak dudung ge. Ning ati disupoti cahaya iki ya ya. Apa? Awas sendiri dong. Wes, karo kowe ora usah. Lagi latihan jadi. Yeah.
Dino mati kudus. Jajat rambopo. Lah, kok mau jajat Dino kok banget ya. Monggo Bapak dilarat rumiyin nggih. 3 2 1 manunggal wicaksana istimewa ya Ibu. Yep.
mas, kurangnya gak cepet mas. Kapan, kapan? Yep.
Thank you.